Kunjuk atur dumateng sedaya kula Bapak Ibu ngaturaken wilujeng dalu segara legan kanthi sekeca sinamping laras campur sari widya laras. Ora
Yo. Agem Pak Parsono monggo bareng jumeneng. Mangga dua bergerian. Juragane bakso. Monggo baji. Monggo, mangga dua. Istimewa bagiku. Yen pancen mengkono aku ngakoni salahku, mula sing tak jaluk sing gedhe pangapura. Janji sing tenan Mas, aja ngrentengi. Monggo Pak Parsono. Ya ben ayem tentrem anggone urip. Widya Laras yo.
matur sembah dereng telas lho Bun. Ini salah satu contoh Iya. keluarga yang sakinah Bunda mawaddah pemandap riyen. warahmah. Lah ya, matur sembah nuwun Putra Dede. putrine Pak Parsono ki Nggih. garwane joget nyawer tiga.
wektu kanggo prasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesambahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo prasta mungkar lan nafsu la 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 rinten lan dalu mung limang wektu mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesambahanku lintan lan dalu mong limang wektu kanggo prasta bongkar lan nafsu Loh, lah. Ayo, Cok. Nonton campur sari, Cok. Widya Laras campur sarine, Cok. Ana bintang tamune cilik, Cok. Loh, ya kumandang angemprang-emprang manebak ngoler sing lopo krikaderi sang raseksa manebak untam-untam sarwi lumumpat anebak-nebak sang pekitan pekatan sabulan lir kuciwan sang lumangsa mangsa raksa pasulaya ya tumandang Lola, Lola, lola,
buka.